Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dulur aku saiki ning esuk-esuk. Esuk-esuk awane adem lungguh-lungguh sik. Kae acarane nek esuk kene iki nek aku-aku ya sik adem. Dadi ya sik enak lungguh. Ya bulek ya, kayak gue itu orangnya nyapu tuh kan, nyapu neng arepan itu, kayak orangnya nyapu guys, orangnya nyapu, waduh, pelatuk kayak raw umum. Ini lagi nyapu. Cuaca pagi sejuk sekali tuh. Nah, kayak istriku kayak ini dulu nih ada yang pohon cilik. Istriku, ayo. Ada izin. Lagi. Wong izin. Nyapu izin. Emang lagi ngopo bu? Nyapu. Oh nyapu. Nyapu. Oh cuy izin toh. Kok izin ke nyapu? Wong karep sini kok izin ki? Lah wong aku ra izin toh. Sedulur, izin bojoku. Ana ngopo mbo ya? Dibukaan toh nyapu izin ki. Ora lah, wong lagi nyapu, Dulur. Resiki ngarepan. Dia ingin sih ngarepan gue sapu. Lho. Oh, sih ngarepan dulur. Saya sak tidak izin. Ora izin teke. Omahane piye? Sak anu. Sak kendel. Ya nek godhonge tak loro ku ya dulur mari ketok. Wis rampung kita itu kan. Jadi iki wonge lagi nyamah harga ini kopi. Mungkin kayak ini kopi setengah gelas. Senengan kopi kan mesti setengah gelas. Ora akeh-akeh. Jadi lek guys suarane bisa Mas Rudi muni guys. Halo dulur, iki aku arep jam mundhok neh. Jam mundhok titik Jawa. Nah, dadi jamon iki piye ning awake ya ora tak seger, dulur. Di jamon iki ning awak sehat. Iki pitikku ngendhok terus to, dulur. Ndhok iki ora mesti terkadang ke ya papat, kadang ya lima. Iki tak jemuk sitok, rong dina pisan sitok. Nek jamu ndok Jawa ke nek tinggo dange jagung, jangur kacang sehat. Ya nek ngombe ya rasah oke-oke ya cukup siji utawa loro dulur. Rasane mesti enak e dulur iki. Oh ya nek rekete oke ram. Mantap. Gurih. Lagian nek bar ngombe ndok ngene iki yu ning awake rasane penak. Nek jamu ndok kuwi ora usah cukup loro wae to, Lur. Loro siji kuwi mak. Khasiate akeh banget. Amis. Yo ora ngurakane yo seger. Kemudian kas aku dangir jak kacang. Kacangnya sebelah kono kuwi to. Nek kuwi kacange. Ya kuwi. Terus jagunge ya lor kuwi. Ya, kono kuwi. Aduh, lombok wis mati dulur. Wis ora tak eneng. Wah, entek ya sitok loro iki. Jajake terah yo musim iki musim kemarau, dadi ya wis ora patek aktif lomboke.
Nah, iki lombok isik iki dulur. Iki silakas pentil iki. Ya, wis ngono ya dulur, aku bar jamu iki rasane arep mangkat nah. Mangkat kerja. Arep mangkat kerja nah. Dadi jangan lupa ya dulur, dulurku kabeh sing ning ndi-ndi ae. Salam kangen karo Pak Telo. Jangan lupa like, share, subscribe. Dadah.